A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Abdullah Abi Abdullah nangkepana ketemu dening Yahya Yahya kasih dening Mustafa Muhammad kasunu dening Daud ingkang wadawat kaputraning Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdul malih kaputraning Musa junika Musa junika rekah papan kasunu dening Abdullah Mahdi Abdullah Mahdi ku kasunu dening Hasan Hasan iku pan kaputra dening Hasan Hasan malih Hasan iku kaputra dening Sayyidah Bakina lisane pan kaputra dening Abi Thalib mangkarana utawi wali mirupin sebutin ceritane ingin nalikanipun Abdul Qadir jalani duk temane mubatun sakinah bibi sehingga parabtain wafat mangkan ucap misalnya musani ingkang kekasih Allah fadl putane masoleh anak kasuriku kasunu dening sapi jadi agar nanti kabdol patolnya situ kengen mulan ke kawarana lana kang putra Abdul Qadir Jalani Ghair singkarena ing dalem hijratun Nabi kang sinten lirapat pitung dasar layan satan mangku menangkeh pengananipun zahir datang ingat desa jalani iku pangangkonani ratu kokolanipun dening desa persan lawan dinasan desa jalan iku ingaranan kelang lawan dinasan desa jalan desa kobilan ingaranan yiung ingkang rasa lan kausawane sebetulnya marmetane wasan sawabipun ingkang yang ingkang kasihpun wasan ingkang mulai ingkang kasih jalani oleh bahasa sing eyang cinaritakan dan Abdul Qadir jalani nalikane ing songong dinten Isnin luksamalah winus datang ing sasi Rabiul Akhir ingin sadar hijrah Nabi kang sahudah lan satunggal luksunalah kang mulai Abdul Qadir panasangan dasar puasa maka ngucap malisa jeung musani muasani Abi Muhammad Abdullah maka yang pangusik ana isun kukuru ing Abdul Qadir jalani perkara Islam maqasan tutur kang warna lawan kang sifat aduni si Abdul Qadir jalani arai kang pasani lan kotor rabbani wal arifi samadani Allah sayyid semuhidin Abdul Qadir Jailani Raspati ingkang daga pasugikan kang pasangan jabarapan wonten jenggote tunggal sore foto ingkang sri angin punika ing pirasatan wong kang luhur lan luhur ingkang raja saratan hon ing yang widi tenapagan mangunta lan cinarita kapan ingkang siwi sedaya Abdul Qadir jalani kang pusan katemu kang sepuh lumayan Abdul Gopar kakalih tadi Abdul Jabbar lawan kaping katon ingkang kapatisa kaping lima ingkang wahing rohim kanam nama Anu.